dituturi pancet ae ku popo digawe nang kene. Wong tuwa lek kandhane wong nomi nurut kok cuk. Popo matamu ngono. Iki masker goblok. Sampean takokno ayo nang bidan. Ya, wong bidan iku lek lairno bayi iku dikek iki, Cak. Iku dhele cangkem. Iki masker kok popo. Masker iku nang kene lho, masker iku. Bitor matane. Masker e popo. Nang kene iku duduk. Duduk masker. Lek lara. Iku lek lanang masker, Cak. Lek wedok mbaker. Kok iso wedok ana wedok. Lah Mas sampe Mbak lanang wedok padha ae masker. Lanang wedok padha kuwi karo banci ando. Kon nah nek e rada tuwek lak susker. Susker. Susi apa niku? Lah nek e nyeluk arek wedok sus susker lan lek wetenge lara mlungker. Lah nek sing muni esuk. Butakmu iku lho butakmu delen apa? Beker. Oh, raimu kaya ular. Oh, kone turu ngiler kone. Gak popo, timbangane tangane sing ciker. Hah? Tanganmu ciker. Eran lho ya. Salah tak tewapuk. Lah kok lapo kena lekeneker. Iya, iya. Apa? Omonganmu kaya muler. Apa itu muler? Muler wong Batak. Oh, dikaplok dodol gaden lho wong iki. Ngawur. Batak iku sirgar. Terus, terus. Butak kalung. Oh. Butar-butar. Ngiler. Wong Batak ngiler diantep iki kok. Muler. Hah? Muler cuk, muler kuping. Muler. Lah lapo wong Batak ana muler iki? Sik iku lho, lapo sik iku? Batuk sakmu nombone didele-dele apa? Kak pegel ati kono. Batuk kok didele. Lah iku glengkong longkop iku. Ya iki jenenge batuk simetris ya. Oh. Apa simetris ku? Aja gaya-gaya kok ngomong kudu tanggung jawab lho ya. Simetris karo kok si kok si. Si lho simetris. Nek si nek si se te. Si ning kancaku lho. Sino jenenge sin sin. Yuk sin iku. Iya. Metris iku biasa meteran deh, dagang meteran kain. Aku males aku nanggonmu bojomu tuh karena lo ngogas umi. Gak apa sih wong minta tuh kok no sakintal lo ngogas. Bojomu, aku merono bojo sampean niku ambu LPG isu. Awan ambu LPG. Ya tak tuh kok no petang LPG. Lah iya aku bojo apa kompor? Kok LPG tuh ae? Senengane iku masak dek. Oh, tak kira dipangan senengane. Ngawur. Senengane LPG. Lah apa bojoku mangan LPG? Ya mbok, lah kon bojo ora mbok. Bojo dijak nang mall, dijak rekreasi, bojo dijak nang pawon ae. Lho cek masak goblok. Wong wedok iku gawane masak, macak, manak. Masak? Wedok. Masak? Masak, macak, mana? Oh, makanya bojomu selingkuh. Kok itu selingkuh? Lah macak, macak itu apa? Wong raimu juga gak diarepi. Ya macak ya aku kok. Oh gak, oh tak tak kok mbak macak itu aku bojoku gak. Bojoku itu setia. Wuh, lo awakmu? Aku ya setia. Wah. Aku harus berjanji sama bojoku. Ya apa janji? Aku tidak akan bersama wanita lain kecuali kepepet. Wah, kamu dimengerti kok. Dendui bojoku situ aja. Situk nang ngone Surabaya, situk nang Gresik, situk nang Lamongan. Gak konangan. Lah sampean papat nang Kembang Kuning kabeh. Wah, enak dikelompokno nek gak diblondot di cancak kabeh diopo. Kon kelompok dong, kon kira kan bentuk PKK ngono ta. Wah, omong amu. Bojoku kae biyen yo situk iku tok. Wis gak ngomong ambek kon. Gak ono bojo liya. Gak ngomong ambek kon, dus. Wah, sapi kon. Pedet. Bojo. Pelut. Kebo. Kebon binatang. Uget-uget. Uget-uget kae. Ono, ono. Ka ono. Nek banyune beruang iku ono. Uget-uget. Iki lho beruang madu. Males kak. Gumbul kon aku. Sponsor lho. Kon lapo ada gumbulan?
Lha apa? Kon londo. Kon opo? Ayo, ngomong kok, tumbakna. Tumbakan tek karo pengkhianat kon iki. Ka iso lha apa pengkhianat? Jowo gumbul londoe pengkhianat. Bapakmu apa sih? Jowo, ibumu londo. Bapakmu pengkhianat. Wah, asal usule iku. Tapi kan tadi aku. Tadi apa tadi pengkhianat? Apa? Bencat dari bapak Medua. Lah iya. Ibu. Londo. Berarti Do? Doro. Wow, Londo Maduro. Pembantu cuk. Pembantu gaya. Lah, lah yo bapak. Bapak apa? Maduro. Ah, ibu? Londo. Dadine? Ndoro. Duwe anak pembantu goblok. Lah apa aku pembantu? Lah sing Ndoro e bapak ibu sampean kok dia pembantu kowe. Aku ini apa? Bu. S3 ro. Apa? Hah? Apa S3? Lho. Sekolah ngono ta? Iya, kuliah aku di kono UNER. Wow. 3 tahun, Bro. Wow. Kok mek iki, Bro? Kuliah di UNER 3 tahun aku. Wow. S3 bisa. Hebat. Nang undang universitas sapa kon? Ndh. Gak tau ketemu. Sapa tidak universitas? Lah iku mau dodol es ning arep. Dus. Kebo. Wah, wah, kiri lah.